Berjualan ki tidak selamanya laris dan lancar. Ada kalanya yuk sepi barang, seperti yang saya alami beberapa hari ini, guys. Imbas harga ayam murah, daganganku malah sepi. Loh, kok iso? Karena menurutku yo, iki menurutku, orang-orang lebih memilih ngolah ayam dewe daripada membeli olahan ayam. Yo karena ayam iki murah, dadine yo pilih masak dewe ae. Untungnya daganganku ki jenis dagangan yang bisa diawetkan, bisa dimasukkan kulkas apabila ora telas. Jajal lek daganganku ki jenis dagangan sing langsung mambu ngono, lek ora telas, kaya to sego pecel, apa makanan-makanan ya lain yang tidak bisa diawetkan. Peh tenan, paling kok ora untung blas. Dulu beberapa waktu yang lalu ki sakjane aku ya pernah lho dodolan nasi ngono, tak titipne ning warung kopi. Tapi karena harga beras waktu itu ki mundak, dadine tak stop ae. Lah, nyuwune pelanggan ki sing segone ki kathah mareki ngono, tapi harga berasnya wis ora nyucuk. Lek saumpamane tak lanjutne, yo percuma ae dodolan tapi ndak ada untungnya. Terus kalau ada yang komen, "Penak yo sampean ki nyambut gawe, duwe penghasilan, duwe kegiatan." Alhamdulillah. Tapi sakbenere ki kabeh ki sawang sinawang lho, guys. Tidak selamanya yang sampean sawang ki tenanan ngono kuwi. Asline ki yo mobat-mabit barang.